Wong mati ora obah
yen ora mateni bocah yen ora boleh aduwe Loko batok batok ela
Jeromo menyang solo le payung mutong paten det lolo wong mati ora obah yen obah mateni bocah urip boleh aduwe Loko batok ela elo Jeromo menyang solo le payung mutong paten det lolo wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip boleh aduwe Loko batok ela elo Jeromo menyang solo le payung mutong paten det lolo wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip boleh aduwe Loko batok ela elo Jeromo menyang solo le payung mutong paten det lolo wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip boleh aduwe Loko batok ela elo Jeromo menyang solo le payung mutong paten det lolo wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip boleh aduwe Yuk Kredo turun gendung ya yuk batok ela elo Jeromo menyang solo le payung mutong paten det lolo wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip boleh aduwe
Ayo. Ayo. Ôi,
oleh payung moto pancet lolo lomba wong mati ora obah yen obah pancet dikocak yen urip golek duwe loko-loko bato bato ora Jerobong ya solo oleh payung moto pancet lolo lomba wong mati ora obah yen obah pancet dikocak yen urip golek duwe Yep.